Sopo? Di. Kan kancaku. Kancamu. Kanca 30-an, Mas. Nek kono. Masih pas prakal iki. Lho nika. Kuwi. Ale nek. Iki kancaku kanca kental kaya aku. Awake dhewe tanpa metek. Aku pikir era tahu keteken. Mosok to, Mas? Ora mungkin. Ora mungkin. Lho kae dolan TV anggone gagah. Jan aku yo ngene iki. Tomaku lanang iku kudu ngabung lho. Parah. Kowe iki lanang. Aku kudu lanang. Iso. Kowe mau tak ngono kan lho, juragane menunggu kamu. Ya ngemis lo biasa. Berarti itu nyemis, ya perai to, Mas. Ini 100 nek. Iya, Mas, iya. Tiwas kota sampai ini tata bro tembok kan lho, Mas. Aja. Iki aku nyapa. Aja. Kan awakmu ini kan mau wis pasangane Mas Agus. Mas Agus omong Bella ki ayu. Ning kok duwe tower. Hei, biar pandang aku yo ayu ngono. Lah kok berkacu. Kowe roh e. Iki ki Bella Safira. Kowe roh e sambene. Kita foto. Kita foto. Kamu aku padane komedi kecek. Iki wong tanggapan aja wirawiri. Ngene iki lho. Awake dhewe ning kene ditonton sing main sing meni, ditonton main sing profesional. Kowe kudu mesra karo pasanganmu. Ah, mesra apa cemitinan kok babine. Gak. Iki cemitiku budi. Iki lho. Kakane wonge gede Oh iya. Cilik apa? Alah dome sing cilik lho. Heeh. Kowe iso mesra. Mesra contonan kaya aku karo bebekku sing. Kowe ya iki luwak bengkoang iki. Ya kan, ya Iya. Oke, bar iki. Aku tak golek mesra karo pacarku sing kene. Kowe iki karo iki. Mesra wae, aku tak golek dhewe. Jane mulai yo pitik memeti ya. Weh! Ae. Sini nih. Nah, kamu bocahmu. Sing rada sadu. Hei, ini om, tahu. Hei, bocahmu lo, apa jenenge kebayake utuh. Lah gono kok bolong. Ayo
Iki lho bolong. Bocahmu kebayae. Loh, iki pilihan gede dhuwur putih. Gedhe dudasmu pece. Ndek kuwi. Kalau ngono ta. Lho kaya ngono. Tapi yo Ayo jajal dibuktekne. Aku ya, Dek. Kal. Kalau Dek aku Dek. Nah, wong loro tok. Ora usah perlu ngene. Wong loro aku ganteng karo ayu. Alah oleh. Hei. Lah kok kowe kaya gedhe. Lho iso we. Iso we ngene iki. Iso. Iso we. Amin dasmu. Jajal. Iki wis ngedreki aku. Enten kowe junger wae diadreki buta terong. Hei. Ngomongin. Iki nang suwung iki nang kuping iki tenan apa gendrokan iku kek rantai kapal lho candole kuping ngene. Kuwi anu rantai bukan iki. Rantai kapal sabene cengel mobil. Itu ayo dah. Yo diurane iki bila. Ya. Lah, Datang. Yo. Lagi berani. Ya. Ya. Oke. Ya. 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 Masuk. Yo. Ada lagi. Oh. Oke, dulu. Mepet bel. Kurang mepet bel. Ojo mepet. Mepet.